Ku tak golekno bojo sing barek.
bapak wis tuwa wis bakal sing tak jaluki mangan karo ngombe kok ngene to. Anak urung mati. Ije ana kedute. Ije iso ditambani. Kowe mulih tumbak guntur geni gorene. Apa maneh? Guntur geni gorene. Saiki. Taidon. Aja ngene aduh. Eling apa eling godo. Iki lho Pak Nek. Kok iso? Oi, pakai bulu tengah. Kowe tak kandhani. Piye Pak Nek? Tumbak guntur geni iki lak ketang wujute elek ning ki mandi. Saben kanggo nambani bocah semaput ben mandi. Sing ning kene cedhak kene meneng. Iki tak tambanane. Kowe meneng aja omong ben mandi. Iya Pak. Tumbak guntur geni aku njaluk kula kuwatamu. Waras le, waras eling mbok yo le. Eling mbok anake mung siji kowe tok yo le. Mbok melu sapa lele? Apa le Pak Nek? Lu takon meneng kok malah omong ngamaki. Lho. Wong kok meneng. Kok lali aku Pak Nek. Iya. Sampe iki Bulan balenia. lali aku Pak Nek. Tumbak guntur geni, tombo teko. Duh, kondang jenak lele. Kondang jenak, tanya lele, boy iki lele pane. Antene kowe iki wong wedok ceriwis. Ora mandi, Tak idoni jubres kowe kok. ora mandi. Piye, Pak? Gara-gara kowe. Lah aku nambani kowe ngomong terus kok. Ora gelem meneng. Lah ngene iki piye? Iki terus piye iki, Pak Nek? Tambani kowe. Lho yo, aku kok nambani aku iso. Tambane sing gawa kowe wong iki anakmu. Biyen sing meteng kowe sing nglairno kowe. Kowe tak kandhani. Apa? Bocah semaput ngene iki bocah sing lali dalane. Budoi dalane. Itu dalane piye lek Pak Nek? Dalane iki lho. Rokono dalane tombo kuno iki ora saru tenan. Rapi dalane. Iya ya. Piye piye lek Pak Nek? Alah gajenan jen. Yo kan jajak karo bumi. Iya. Ya. Mari yo le. Nehan. Mari le tambane mbok iki le aku tak mari le. Piye iki le Pak Nek ora apa. Ya ora mandi. Nang ngrogoh nang jero le. Sekolah le. Cek tak aku. Sekolah. Apa Pak Nek? Iki lho dalanem do, dalanem. Eling dalanem do. Iki lho dalanem. Eleng le. Eleng. Dalane do. Do. Bae Pak Nek. Dalanem. Eleng dalanan yo le. Dalanan iki lho. Iki lho dalanan. Bapak, Apa? Simbok, Dalah. medhot. Ya.
Sing ngeprok bapakmu. Dikeprok bapak, Pak. Gara-gara kemudian ngejak lunga kowe. Sing ngajani aku lho perintah. Kowe gelem rekoso karo anakku. Turun, Pak Le. Tenan? Aja balekno. Kowe bapake nesu. Tuwa musuhe tuwa, aja mikir. Kene Dut, kene. Mikir. Kok apik kelakuan. Ono. Ngene iki le mulang anak. Lah kene. Anak dikandhani utawa diulang apik. Urung mesti bocah kelakuane apik. Lho anak-anak dajane kurang ajar. Kurang ajari anakku. Lho, nyolong anakku mendut. Perkara nyolong mendut. Ya, Elek. Sing ngono sapa? Sing ngono sapa? aku. Lho, lah wong sing dicolong gelem. Ngomong aku. Kowe dicolong kemudian dijak minggat gelem ta ora, Nduk? Turun, Pak Le. Gelem. Nggih. Tulak belakang. Anak-anak gatelen kowe iki. Arep pirang-pirang wong tuwa. Ini, Nggih. perkara iki ben ora dadi rame. Mendut gawa rene tak gawe mulih karo bukti. Oh, mulai. Ayo Dut, mulih. Set. Menciring. Kowe iso nggawa balik mulai mendut. Ya, Ning aku duwe sayembara. piye? Lamun kowe kuat nadai tumbak Kiai Guntur Geni, gawa balik ora mendut. Stres bento edan. Lho mendut iki anake sapa? Anak Lho nek mendut kowe kandha anakku. Lumrahe sing sayembara ora aku lho kok kowe. ora serduli. Alah koplak. Piye? Sik. Anu, Dadi mendut entuk tajak mulai nek aku kuat nadai ampuhe tumbak Guntur Geni. bener. Ngene. Wis tak ning ati tak kajati lan wis dadi uniku. Timbang mendut dadi bojone anake wong melarat. Kedhuwung aku jengkelan dadi batang. Manti unimu tak ono. Kakek tangi tak isdak rongkong kowe. Gapure kok mlebu. Wadir kusuk mati, Pak. Piye? Mati, Pak. Matilah nek urip lebeki wong telumun. Kepala sampean kena perkara terus piye, Pak? Ngosok ning hukuman tak lakoni timbang bapak dadi wong pelarat gonyek-nyekan wong. Aja yo melu-melu. Ibar karane bapak. Akan mati pencari Peluh. Meleduk mangampak-ampak bareng tak telsik jebule nyang desa jualan. Yen ora luput saka pandulu penggede Jiwanala Nani nggih Ndara Kanjeng. pancur tawang-tawang tangis. Ana kahanan apa ing desa jualan? Raga wangsa pejah. Raga wangsa mati. Ana pepati ing koyong. Banjur sapa sing kumawani gawe Rajapati Antarjaya kelawan Ki Raga Wangsa? Kula Ndara Kanjeng. Kowe sing mateni Raga Wangsa. Terus Ki Jiwanala. Iki ana
kangmasane Adipati Pati. Kowe luput mungguing peranatan ana ing Kadipaten Pati. Jalaran wis kumawani gawe Rajapati. Kang kuwi, Jiwanala, sesuk-esuk Surya Mapak karangan kowe bakal tak pidana mati. Keparlo panjenengan paring pangendheng-endheng dumateng kula. Keranten kula tasih kepengin urip momong kalian bojo lan anak kula. Tuh rasa welas bareng kowe ngresula ing koyo. Ya. Tak pinanggani panyuwunmu nanging kosok balik. Wal saka pidana nanging aku nyuwun Ragawangsa kudu bisa urip neh. Ragawangsa gesang malih Ya, sendika dawuh Ndara. Awas kowe. Janji tak tambani kok balik urip. Ijeh bengak-bengok tak toto kowe. Landheane Kiai Guntur Geni balike nyawamu Ragawangsa. Wapro sirah. mandek cukup. Jiwanala Dawuh banjur lara-larai lan mula bukane nganti ana kedadian kaya ngene iki kepiye namung perkawis anak lho. perkara. Kula gadah anak lanang kemudut sejoko. Seneng kalih mendut anake Ragawangsa. Wong bocah pun padha senenge, dasare pun padha gedene. Kula jenenge tiyang sepuh kepengin nata anak. Kula mara teng omahe Ragawangsa, dasare nglamar. Sareng kula nglamar ditampik. Lho niku lho tiyange. Cukup. Ragawangsa Dawuh sampeyan iki piyai sepuh. Kena denarani wong tuwa. Apa bener patrakan tumindak kaya ngono? Wong tuwa kuwi kena kanggo tuwa. Sak mangsa-mangsa anak ki ora jejeg, wajib jejegake. Kena den sebut bapak, wajib ngenak-ngenakake. Kok kaya ngono patrakan tumindak kula. Ngantos kula ngaten mawi dasar ingkang maton. Banjur dasare Napa sebabe Jiwanala nglamar kok mboten kula tampa? Jiwanala tiyang larat. Jiwanala mlarat. lah yen nek wong mlarat kepiye? Mergo kula tiyang sugih. Mengke nek penglamare kula tampa, dados besan kula. Nek dados besan kula ngulri donya kula terus. Ayo, wong sing poklek. Ragawangsa. Donya brana kenane lunga. Derajat pangkat kuwi kenane minggat. Nanging yen adreng ora bisa meper, ya kaya ngene iki kedadiane. Lho, sing wis ya wis. Sebab wong yen wis padha diwasane memper kalawan wong tuwa ki jurung marang kekarepane anak. Ya ora kaya ngono kuwi ora lumrah. Nggih kaya ngoten niku Ndara Kanjeng panjenengan sampun pirsa piyambak. Lah wong kula niku miwiti apik bawasane elek. Wong kula niku nggih menungsa duwe rasa. Diwarai elek, kula nggih iso elek. Anak kula kemudo kula ajani kon ngejak minggat mendut. Mendut dicolong kemudo dijak minggat ketemu kula. Digoleki Ragawangsa ketemu teng dalan.
mendut dijuwun wangsul kula mboten tuk piyambakipun meksa telasanipun kula sayembara menawi raga wangsa Kiat Nadai tumbak Kiai Guntur Geni saged beta wangsul mendut piyambake nekat kula jojoh Kiai Guntur Geni lajeng letak menika wau. Coba saiki aku muter. Sambung lan aku nganakake Giri Pagemboyo sapa sing kuat nampani wujud tumbak Guntur Geni kuwi bakal menang kop ganjar. Apa sayembara kuwi mung mligi ana ing desa Juanalan kan Ragawangsan apa lumeberan kiyane? Sisan damel Ndara. Sayembara menika boten mligi kangge Ragawangsa. Sinten kemawon ingkang Kiat Nadai tumbak Kiai Guntur Geni kukupane boyong Rara Mendut. Ngono. Yen ngono aku dhewe Wasis Jayakusuma Adipati-pati sing muku Giri Pagemboyo. Aduh. Kiai Guntur Geni menika tumbak ingkang ampuh. Ki Jiwanala, aku ngerti. Daya katiasane Kiai tumbak Guntur Geni. Rikala ana kedadian ana ing Mandalika. Adipati Pathak Warak cengkelang dadi batang ketrajan tumbak Guntur Geni. Adipati paling topo ana ing Kadipaten Guntar. Jerbabah depane lemah uga ketaman tumbak Guntur Geni. Nanging Adipati Wasis Dede Adipati Pathak Warak. Adipati Wasis Jayakusuma Dede Adipati Malingga. Saiki ayo tamakke yang dadane Adipati Wasis. Aturan sumadyo Ndara Kanjeng. Ayo, tak boyo nang ayo,
ora aku pisah karo mendut. Iki sing salah sampean, Pak. Lho aku bapak kok senang-senang. Iya cai. Ngono. Dadi ana ngene iki sing salah bapak ya, Dok. Nggih, Pak. Ah, iya, Dok. Ya. Anjene wong tuwa iku bagiane salah. Panggonane salah. Kaya kendi lho wong tuwa kebek kecangking kotong kecangking. Apa nek aku wong tuwa jejere bapak-bapak melarat. Ora uman bener salah terus. Bapak salah doyo, bapak salah. Nanging iki ana wong sing luwih salah. Sinten, Pak? Iki lho wong sing surai kaya uncal. Lho. Malas ati. Kok iso nglakoni kowe? Kok mentolo kowe? Kowe sugih gandam akeh. Lah wis roh. Kowe anak wedok digawa bupati siram ya ngepang. Yo ngene iki ra ngenyek wong. Lho. Lho ngene kok urip kowe titani. Ngancamane lha apa? Kok nganti anakku kemudian kenjat gara-gara pisah karo mendut. Aku kelangan anak. Sing tak tuto ora sama-sama. Oh, aku sih ngomong. Aman. Papar. Kalah-kalah kok arep pencet budak jejeg sirah. Dadi ngene iki kowe sing nyalahno aku. Lho kok takok? Kowe ndakwa aku wong edan bondo. Lah iya ta Aku wong kedonyan. Lho kok iso takok? Mergo kowe durung ngerti. Apa? Durung ngerti sak tenane. Tak kandhani ben kowe ra nesu. Tenane mendut iki dudu anakku dhewe. Mendut iki dudu anakku dhewe. Mendut iki anak paringane Kanjeng Panembahan Senopati Ngalengka Metara. Nalika mendut isih cilik. Mergo Kanjeng Panembahan ngerti yen aku ora duwe anak, jur aku diparingi anak jenenge Mendut. Bareng Mendut wis digendong mbokne. Kanjeng Panembahan ngendika Raga Wangsa. Kowe tak paringi anak wedok jenenge Mendut iki eling-eling. Besok nek ana gedene Mendut, aja nganti entuk dikek bojo karo tak anak sing jeneng Mendut. Gedene Mendut tak kersakno mlebu. Minangka garwa selir nek cara wong desa diwayok. Delah gedene Mendut disenengi kemudu anak. Kowe nglamar ing omahku ora tak apa. Ajan-ajan elek karo kemudian tolong Mendut. Mergo Mendut ilang aku mangsa kelangan tak goleki. Ketemu ana kowe, Mendut tak jaluk kowe rantuk. Mendut entuk tak jak mulih nek aku kuat nagaya kowe tukak guntur. Sayembaramu. Cetone aku ora kuat. Delah sayembaramu kepiring Kanjeng Wasis Bupati-pati. Sayembaramu gede Kanjeng Wasis. Kok jojoh tumbak guntur geni pijet wae ora. Kok jojoh tumbak guntur geni ora tegas. Saiki Mendut diboyong ning pati. Iki aja sembrono kowe. Apa? Mendut diboyong ning pati. Kene. Nganti Kanjeng Panembahan mireng, pati tetep geger. Apik kelakuan. Kowe nek ana gegere pati karo Mataram, mati gletak ora ninggal bondo donya. Ya aku duweku 18,5 kilo kilo rayanan wong. Kadung geger lagi ndongeng. Lah kudune Sore mau dongeng ora geger ngene. dadi ngene iki aku kudu ndongeng kawit sore. Ya, Lho iki ketua kok goblok. Lho nek aku ndongeng kawit sore perkara iki ketoprake ra tekan saiki waketu. Apa? ayo ning pati jaluk Mendut. Piye? Jaluk Mendut. Sajake lek medhu
nyantepe tumbak guntur geni. Ampuhe tumbak guntur geni ora kelakon lentu diboyong. Wis ngene ae. Nek kowe ora percaya omong aku gegere pati karo Mataram. Aja lunga kok desa Jiwanalan kowe. Aku wedi nek ana diperlan geteh. Mbokne, Piye, Pak Ne? aja nganti awake dhewe diperlan geteh kesemplok perkara iki. Ayo do minggah Ning ndi, Pak Ne? ning Sumatera. Kowe engko dadi bos PK. Ya wis ora ono wis saya. Aku melok bojoku dadekno ngono iku. Piye? Melok Kowe melu. bojoku dadekno ngono iku mau. Bojo Iya. dadekno PK. Iya. Sing ngambul sapa? Lho mbok pakano jarane ra doyan. Ayo, Pak Ne. Nunut. Lho, nunut sarbu. Dadi gua ning goro kono kowe. Wis, omonganku iki titeni. Aja lunga ke desa Jiwanalan. Nek kepengin weruh gegere pati karo Mataram. Ayo tinggal wis bosok lah. Sinau iku ora ning ndi ora karo sapa-sapa. Sinau iku karo awake dhewe, karo lakone dhewe. Contone kowe ngene iki. Sing jenenge jodoh. Kuwi ibarate mesti mbok ya kaya apa lamun ora ana garis jodoh ora arep ketemu. Mundhak nyiksa rasa, mloro ati, ikhlas golek cawe wedok liyane mendut. Mau seneng karo mendut. Mendut gak ana aturane. Aku urip karo mendut bocah aku mati, Pak. Yo. Wong ngene jenenge seneng kok yo. Oyaken mendut wong kowe seneng. Ning nek bener dongengane Naga Wangsa. Gara-gara mendut cabuya pati kepiren Kanjenge Mataram, iso geger pati Mataram rebutan mendut. Mendut iso kaboyok ing Mataram, kowe saya ado karo mendut. Wong kowe seneng. Oya, syaratnya kowe minggat kok pati pisah karo bapak lan simbok. Minggat to ning Mataram. Bapak duwe dulur Rondo Sugih Nyai Singobarong. Kowe ngenger nunut urip, nyamar ben ora ketara cah pati. Kowe iki mujago adu jago. Aja nganggo jeneng kemuda. Ganti jeneng Prono Citra.
carane wis tuku ae tak tinggal lunga bare jowono aku. Biyen ki wis tau duwe bojone kaya ngene iki Ndara. Ngene opo wis mau tinggal. Kenapa kuwi kok carane ngoten niku tukang sunat iki sakjane lho. Oh ampun Nur Mbak. Wong pati kok mlebu-mlebu nek. Iki sudah jadi tradisi nih wong wedok-wedok pati Mas. Kan kepengin. Duwe ditambene bathuk. Ya lo Pak Sarbung. Pak Sarbung. Pak Sarbung. Pak Sarbung. Kan mlebu are. Busemi nek ngono. Busemi. Sajane nek lo sing iki kok kudu nang pesona Mas. Gak suka aku. Aku gak suka lah. Karo apa kepine Mas? Pok Nur Mbak. Ra ngatasi deh aku deh. Oh, saya Ndara niki mbulit tak Ndara, monggo panjenengan mawon Ndara. Ora kok atas kowe yo. Mangga mangga sita iki tak atas kowe. Pandangan kok ijo-ijo deh. Wah. Iki mati deh tak iya. Nek ana wedhus ora disenggot piye deh. Ra ngono iki polahmu kok kaya jarang kok. Aku berjamu Mas, ini kok ana musuhe Mas. Jamu iki keliru tak iya. Lho kok kliru Mas? Umume wong wedok iki ra yo sari rapet. Lah, Arek kowe iki ngombe sari bekar. lho. Wedok kok pedendang. Sik. Sapa kowe sak tenan? Mana dek, kado dek. Sampeyan wani mlebono ing Taman Sari. Di tepung Dek. Kuda Panoles Sampang Madura. Salah. Jaran santran dek. Hei, Kok jaran? udo iki apa? Jaran. Ayo. Kembali sapa kowe Dek? Diwanake aku Rantam Sari. Rantam Sari. Lah iki. Rantam se. Lah iki. Aku rantam mati Mas. Lah iki. Rantangan. Kaya kerupuk ae dek rantangan. Pok mati. Iki ngger karepku iki arep ngopo kok mlebu nang taman kaputre. Yo sing gedhe pangapurane dek. Anggonku mlebu iki mau ora tak sengaja ta. Aku kesasar. Kesasar apa nyasar? Kesasar. Nyasar. Kesasar. Sak kloron kesasar. Eh. Luwe becik ki bali saka ing Pok lari. Mana dek? Dek, aku tak takon Dek. Iki aku ki temekon ndi Dek? Pati. Loh, pati kok ora ana sing lanang blas babar siji. Kula sareng kuwi ing Taman Sari kene ora dikeparangaken saka mlebu ana ing Taman Sari yen wujude kakung ora bali. Loh, wis Oh, podo remah. ngaco Dek Ora rame saka kuwi ki sak kloron luwe becik luka Wah. Luwe becik luka balik. Balik rontok sang kok balik. Pasarku Rantam Sari. Yo sing gedhe pangapurane. Mongko tenane aku tumah paling Kabupaten Pati. Aku goleki bopo pamanku kang aran Haryo Penatas. ning papan kene ora ana sing jenenge Haryo Penatas. Mula saka kuwi ndang sumikira. Yo. Mongko bapa pamanku iki ana ing Kabupaten Pati. Ya. Ning ngono sine. Sandang penganggumu kowe kudu ucap wae. Yen sapa saktenane kowe? Aku kudu sandrandi. Adoh saka Kabupaten Sampang Madura. Sawiji kae Kuda Panoles Sampang Madura. diwaluke. Patih Arya Penjaringan wong tuane Rantam Sari. Iki mesti ngerti dek, takoni dek, takoni. Patih Haryo Penjaringan. Napa panjenengan pirsa bapa paman Haryo Penatas wonten ing Kabupaten Pati? Aku ora tau tepung kelawan menungso sing ngaran Arya Penatas. Jur ana sambungane apa? Antara Kuda Penolan Kuda Santelan dene takon menungso
Keng aran Haryo Penatas. Haryo Penatas. Menika tasih paman kula. Dadi saka Sampang tumeka Kabupaten Pati kuwi golek lan kuwi. Ora ana. Lho sakit bali nang Sampang. Boten. Ditembung si Cantik, ditembung. Lho kok kemawon Blak Kotang terus terang kula tresna kalih putra panjenengan Rantamsari. Tresna kula putra. Nggih. Apa kaya iki cak-cakane wong tresna? Lho, mawa desa mawa cara Sampang Madura nggih ngaten iki. Cak-cakanipun. Yen ora gedhe rasa tresnanmu kang tumanduk kelawan putraku Rantamsari kok menawa kowe rawani nempung tresna kelawan putraku. Nangge. Jedre wong tuaku bakal nuruti apa sing dadi penjaluk. Kae kono bebanane. Lajeng menapa bebananipun? Bebanan ora wujud Mas Picisra Jabrono. Nanging iki mujudake sayembara jan putraku Musawiji sing ayunake cah loro. Yen pancen kowe bisa ngalahke Haryo Penjaringan, tak ulungake. Opo lur. Sampang Madura lancur Madura kok diweden-wedeni. Wani. Wani. Ojo maju kok siji. Kroyoken negare ati. Sing hati-hati. Macan kuning lan rondasih. Pusaka ligan iki mesti bal temancep ana ing ragam. Ya jeneng macan kuning lan rondasih kang bisa nyelametake lawan nyawa. Tenane ana sambungan apa antaraning kuda santran lan kuda penerus kelawan macan kuning lan rondasih. Sekalipun aku putrane Kanjeng Ibu Rondansih, patutan saha Kanjeng Rama macan kuning bae. Kowe anak macan kuning patutan kelawan rondasih. Mriko leres. Yen ngono kowe anak keponakanku dhewe to. Mangkene. Tepang penjaringan, Pak. Penjaringan iku kula mboten tepat. Ponakan kapurunan Nalika aku weruh tandangmu ana ing Kabupaten Pati sing wis yak-yakane jalake totolan trapsila. Pancen rasane atiku ora kastu nampa kowe sak karo. Saiki aku ngerti yen to kowe tenane anak keponakanku. Upama kowe ora percaya menawa ana benere. Mesti aku tak nyuplikake lembaraning uripe Haryo Penatas. Supaya kowe bisa nampa lan ngerti yen to tenane patih penjaringan yo Haryo Penatas menungso kang digolek. Alam rikala ana perang gedhe antaraning Mataram lan Ketiyut. Awit saka mbalelaning Dipati Rangga Jamuna. Okeh Senopati saka Kasultanan Mataram sing kendhang kapracundang musuh kelawan para dipati saka Brangwitan kang dipandhegani dening Rangga Jamuna. Ora gantalan dina ana majelis senopati saka Kasultanan Mataram. Ora liya Dipati Pati Wasis Jogsuma. Ing kono bisa gawe gegering ana ing tlatah Medyut utamane wong-wong saka ing Kabupaten Sampang. Lebu Haryo Penatas uga bela kelawan Rangga Jamuna jalan dhewe ning rumangsane yen to peranganing Dipati saka Brangwitan. Anggone tanding Haryo Penatas lan Dipati Wasis Jogsuma ora cukup mung sedina rong dina nanging nganti sasen-sasen. Iku wae durung ana sing katon endi sing menang lan endi sing kalah. Lucu sawijining dina Haryo Penatas bisa kalena kelawan Dipati Wasis Jogsuma jalaran. Dipati Wasis Jogsuma gunake piranti ora liya wujud jaring. Limpat tukang nopo Haryo Penatas kajaring kelawan Dipati Wasis Jogsuma. Teman Haryo Penatas ing kono bisa kacekel kelawan Dipati Wasis Jogsuma. Kanggo bukti
Arya Penatas digawa ana Kasultanan Mataram. Nanging bareng temekono Kasultanan Mataram, Arya Penatas ora kapidana jalan dhewekne mung anut grubyuk ora ngerti rembug. Pupuntone dur dikanthi ana Kabupaten Pati. Ora dipundhut abdi nanging malah diparingi kalukuhan. Arya Penatas dilungguhke minangka wrangka praja ana ing Kabupaten Pati apangkat Pepatih. Kanggo ngilangke tabet aja nganti aku diguyu dening para Dipati Brangwetan. Jur jeneng Arya Penatas tak ilangake, aku nganggo jeneng Arya Penjaringan to mula. Arya Penjaringan yo Arya Penatas, Arya Penatas yo Arya Penjaringan. Yo sakwise kowe teko nang Kabupaten Pati njur kepri kabare keluargamu ana ing wedal saprika Kanjeng Ibu sehat walafiat. Lah kok njur kowe goleki paman iki njur apa wigatine to? Sak semunipun kula pinanggih dumateng panjenengan. Ing pangajap kula kepengin nunut gesang wonten ing Kabupaten Pati ta. Menika lha kepengin urut-urut ya kados ngaten. Jejering aku wong tuwa minangka badal wakil wong tuamu sing wis temekane Pati. Pun paman ora kabutan ngayomi lan kowe. Lho, sawentara sliramu mapana ana ing dalem kepatihan. Mung wae. Pun paman mitungkas lawan kowe sakarone, aja pisan-pisan ninggalke dalem kepatihan. Kala mento aku durung muncul atur ana kersane Kanjeng Adipati Wasis Jayakusuma. Oh, ngaten nggih Semati. Nggih. Yo. Kandhinen ana pepungkuran cepak ana di daharan sing enak supaya dikerasan mapan